Ayo kowe. Aduh, aja dicekel senare. Ayo. Pedhot ra. Nek dicekel senare pedhot. Oleh aturannya apa? Cekel dhuwure, Mas. Hah? Cekel dhuwure. Piye? Cekel dhuwure dunia lagi kok. Ora cekel iwake. Ora. Ora cekel iwake, jare peraturane. Mas Apri, jorane. Wes bismillah mundur Mas, mundur. Mundur ae, Mas. Pedhot ngono iki pedhot. Alah pedhot tek ngono kuwi. Nek ngono iki pedhot, Bos. Bisa kae, Mas. Mas Apri. Ayo. Pak, apa? Ora oleh. Boleh ra kae? Wah, ayo. Ya. Ini cepo apa to kayak iki? Ditarik mundur kan nggak usah dingin kuat. Ayo, ya. Masa keren kemana lagi? Be settingane jos ra. Kowe mah master apa setting ke? Marcel